Ngantuk ya, Nduk? Ngantuk nggih? Masa nah, Pak D wis ngantuk ya, yut sampean nek urung ngantuk mangga dilang. Pun luwe, Nduk. Luwe, Pak. Oh, dereng. Nggih. Lah iya. Lagi. Oh, tasmam. Ya ndak luwe wong tasmam. Dahar mam apa ki mau? Mam nasi apa ki? Nasi ayam. Apa? Nasi kotak. Oh, kotak wayang. Nasi kotak. Wah, luar biasa. Ya, ditanjake wektu sing apik, tanjakane wektu sing mirunggan. Biasane sampean wis mandhap ning tanding karo Mbah Sukron nganti meh jam 3 barang panggah kudu lenggah ya, Nduk. Aja. Mbah kok pengen krungu apa? Nek sore mau sinom nyamat, nek sing keri apa, Nduk? Kutut manggung. Loh, iki. Pelok. Heh? Pelok. Mudar kowe. Ajal ta. Lha bocah mek sak gegem iso kutut manggung tek pelok lah. Sing gerange sosok mutah. Le cacili malah pelok. Nino nano no ora kok bocahe sing larang ki kepinterane. Lambe nguplik ngono kaya omong ndermimil iki. Kutut manggung pelok barang. Iya. Tak derekke. Komplit apa separuh, Nduk? Sempano. Komplit nggih. No. Sing ngono kuwi. Nggih. Oh iya, Kang apa? Ya. Umure jatine medine sampean nyeluk karo Pak Petruk ya Pak Lek, mesine aku nyeluk ayahmu ki Mas, ning gandeng nek ndelok usiane ki patute ya Mbah Kung. Heeh. Kang apa? 1 2 3. Iya. Barataya. Monggo iki angel tenan aku wong gerang ngakoni angel. Bocah semene wis ngleter ae. Beraku Aja gregetan tenan iki sadari. Lek gawe cengkok iki cengkok gemesake ning no aung ning plang. Le nekak-nekane ngene menteleng.
papat bareng. Nah, edan. Kowe lek gregeten kok kancane Ciplosara. Luar biasa. Terus Anggung nyaman awas cai liwat. Manas Cai liwat awas. Nggih. Aku nganti ngumun lambemu lho kok iso oleh ngesor irung gitu. Dek. Angel barang iki trajang monggo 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 ya tak bantu Dur. Monggo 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 layangan iki rong beneh matane raruh iki ngombeli layangan matane raruh sing raruh ki kowe ki raruh ya le muleh lah kadung dugi mriki ya kula kedanane kutut manggunge putu kula wedok niku nah no midyanget suaramu gedene kuwi kudu bareng karo faktor umur Nduk. Nggih ta, sampean sok kelas 3, iki saya gede, kelas 4 saya gede, kelas 6 gede. Saya sok SMP wis mlenuk ngono. Suara rek lah nggih. Apik. Terus Nano kang layangane padha karo sing duwe. Iya. Ipun para tamu ya Pak Nduk. Tamu penonton. Oh penonton ki tamu ya. Ye lek pinter kita seluruh. Bukumu sih, bukumu kaya nek gambare awake. Mboten wonten iki. Nih kaya aku kaya anak. Ora kaya nek gambare omah, gambare bocah ngono ki. Pundi to? Lah, ada di sana gambare apa, Mas? Kok kaya gambar jadah, gambar wajik ngene. Niku gambare alis. Alis? Nggih. Oh, alise sapa, Dik? Alis kula. Oh, digambar ning buku sik,
terus bar digambar ditemplekne nang alise ngono kuwi. Mboten. Piye? Niki contone. Kaya ngapa jajal? Mbah tak pengen roh. Kaya ngapa lho Mbah tak roh. Tutune Mbah Putri, tak tutune Mbah Mengke Putri. mawon. Lho mengke mawon. Lah kaya ngene lho kemajane jaman alis digambar ning buku, kok ditiru ditempelke nang ngene alise niki kan kaya ngono. Angel ngene lah. Ngam sampean dandan dhewe ta dandani ibu? Didandani Bu. Oh, idepmu ya idep anu ya Nduk, asli ya. Ngen asli apa ya? Pasangan. Oh, pasangan. Sami kali Mbak E. Oh ya, kudu ngono ya, Nduk. Asline rong tukul ya, Nduk, asline. Idepe. Sampun arang-arang dek ngono ya. Heeh. Ya. Seri. Mas. Ayo wong aku wis ora. Nekane yang suara nganti ndingkluk. Ate omben. Ngono ya, Dik? Nggih. Ah, kok ngono jajal. Omben ono imanu ikulo. Kutut manggung cengkok ngono iki ukurane wis ukuran mahasiswa, Mas. Ya nek Solo mahasiswi lah. Lagi bayi wingi sore iso gawe cengkok kaya ngono ki rak. Dan aduh, sing marahi sinten, Nduk? Ngene apa? Oh, ayah ya, sing marahi ayah. Nonton kaset. Kaset ngoten lho. Oh, ayah ra tau mulang ngono ki. Mboten iki. Oh, sing diulang ibu kira-kira sing diulang. Ulang nggih titik ngoten. Oh, Didik ngapalne ngono ya. Didik ngapalne. Lha ngapalne nang ndi ngono? Pas mamu ngono. Pas mamu ngapalne kutut manggung. Apa Mas? Bengi. Mboten. Siang. Pas mboten enten waktu. Wow, pas mboten waktu. Pas mboten enten waktu iki malah latihan kaset. Nggih. Oh pas longgar jane kualik. Bocah biasa ta muni kolak-walik ngono kuwi. Nggih. Sampeyan latihan dhewe apa ditenggani ibu karo ayah ngono? Ditenggani ibu. Nggih. Nek kleru dibenerke karo ibu. Nggih. Oh, ibu ya waranggana. Sanes. Lho sanes kok iso bener nih? Kan ngapal nih. Oh, melu ngapalke. Apik. Luar biasa. Ngene lho, Ken. Ibu biasanya sampean kleru pamane latihan kleru terus ngene lho, Ken. Gini lho, ngono ora? Nggih. Oh, lah iya men kudu ngono. Kang apa? Lalo. Bahkan no mesti ngono Mas. Pakan
Mula ngene iki angel iki. Dipasne nggih. Lah iki pas lak mandek ta. Nggih pas trai notone niku. Terus piye iki? Lah dipasne terus piye? Sampeyan li ngangkat piye? Dipasne Apa? teng den prayekno sambarang bang ya sembrono ngoten lho. Oh. Lah iya wis dipos iki wis mandek ta iki. Ya sembrono ya masa barang ayo sembrono ngono ya. Kok ngoten? Lah piye? Piye? Piye gasa? Rungokne wis. Jangan rungokne. Ah, tak rungokne kene. Aku tak rungokne kene ya sak kawan. Heeh. Kok ngoten? Jangan rungokne. Aku ngrungokne cedhek iki. Iya. Ya mas, suwek dhewe. Kok suwek to? Piye to? Piye bener piye? Kewek. Oh, kewek. Lah krungu suwek lho, Nduk. Mbah kok kupinge wis budhek lho. Krungu suwek, kewek ya, Nduk. Kewek dhewe. Lah iki angel. Ayo mbok sing nganti gerang saiki ngawir lambene kono lho. Ye. Sing kok pelosoro panggahku. Iya, jajal. Terus ini. Nah, ngene yae. Duh lae wong bagus ngene ya kan. Nggih. Oh lah iya. Duh lae wong bagus. Bocah nek tasik sementen dijak korupsi mboten gelem, Mas. Kewenangan. Nah, ndak gelem jan asli resik ae. Lah iya. Ada iki engko dibogong ya, Nduk. Tak bacutke lagu tulisane Mbah Kung Blitar. Perkututku engko sing nyanyi sing nembang men Mbak Yosi. Ya rampung no. Nduk niki kan. Dalem. Ayo dirampung nggih. Isih ta puter manggung sampun telas no. Tasik kan nggih? Nggih. Kok ngapa? Kurunganmu Kupat selestia Anggo mira Kanggomu Kan ngewangi ngumbuli layangan. Iya. Samono dolanan layangan. Mboten sang ngurusi Bagong, ngurusi Mbak Niken. Makasih ya, Nduk. Nggonmu wis kepareng-paring pambiyantu marang Pak D. Iki wayahe jam 3 persis. Aku sesuai ndak mentolonya gitu banyak. Mulai ora sih? Mulai ora kira. Nggih. Wangsul mboten? Wangsul. Lha iya kapan? Sakniki. Apa sesuk ngono? Sakniki. Nggih, karo sapa? Le wangsul kali sinten? Kali Kali ayah iki. Wis monggo tak caosi kamardikan, tak ning kamardikan panjenengan ditata kuwi sing arep kuwi terus tumuli kundur matur dhisik karo panitia iki.
pripun nek matur? Ya saisamu. Sampeyan kok ora nek sarusiko, wis ora nek tembung salah temenane. Kelas loro SD iso muni ngono wis pira-pira. Nah piye? Para rawuh, para bapak, para ibu. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Nggih. Ingkang kula hormati. Gandeng sampun gagat enjang. Ganjeng sampun enjang. Napa? Napa? Sampun enjang, gandeng sampun enjang. Gandeng sampun injang. Niken sampun ngantuk. Niken sampun ngantuk. Badhe nyuwun pamit. Besok sekolah. Kula nyuwun pamit. Nggih, monggo sareng-sareng Pak Bu. Nggih. Kabeh ndongake sampean muga sehat selalu. Saya cerdas, saya cerdas. Amin. Nggih. Heeh. Di anu ya wis dikukuti. Apa sing anu ngono? Heeh, ora usah digawa mikir wis ben kono. Kowe kudu anu dicepot ya. Heeh. Bocah ayu. Nah. Pintar musuh kalbu. Tembe bakal kondang ujung tembange. Mengge niken mengge Dimas niken Salindri pamit kondur kali sohing sambeka hebat panjang yo didik bocah Mas Gareng rampung ngono iki ndak dibantu ndak barang ringkes-ringkes dhewe lungguhe terus pancal nyamburi karo mboke wis ditambani lah iya kaya ngene iki Tang wong ngrungkepi budaya ngrungkepi seni kepara wit bocah barang ngono wis ketok lah nggih medun saka panggungan salaman kabeh karo Mbak Yune wis apik nah ya ki nganti ketungkule trenyuh nyang si genduk niken ki nganti ra kelingan lagune sih pirang-pirang nggih to lho piye sugeng dalu Ki Dalang Sukron Swanda sugeng pinanggih malih kalian kula Ki Brewok Kru Bengkel Rahayu nyuwun gending pepiling mawi dipun bawani gending menika kagem Bapa Suwaka Kadesi sugeng mirsani pagelaran menika ngantos purnaning adicara nuwun Ki Brewok Kru Bengkel Rahayu Bendara ayo endi nadane terus kayungyon selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana ning wasis angungrum marang bendara tiasu lesya pijer ngincangake alis terus tresno sasedeman ya sing ora bener ya Mbak Mulyan Diwanti luwe becik luwe becik patenana timbang pisan timbang selestia marang kula
sajake langgam sesideman ki merasuk marang penggali para pirsawan. Heeh, Cang. Ora mung kukuban ing Kerep, Tarukan, Kediri, nek ya nyerambai ke Madiun, Ngidul, Ponorogo, bahkan pesinden akeh sing wis do nguasai, Mas. Sinden sapa ya nggenmu e? Mbak Tarwiyah. Tarwiyah. Kuwi apal lho, Nduk. Mosok awakmu kalah karo Mbak Tarwiyah. Mamah kuwi. Mamah Wanto. Waduh. Ya ora ta. Lah sing ngoyak kendang. Ayo, eta tok ngantuk. Ya, alila kincang ya. Gemeni waktu Mas Gareng. Anggenipun sambet kalian pepiling. Pepiling nggih. Anggitanipun Mas Anom Surata. Ya, mangga. Nano Rama ya Nger Gareng Petro. Yo ngenalke kahanan nyeramungke karo swasana ing Gunung Tidar. Kowe nderek ana kene ya kudu kerasan, kudu nrimo mangan saanane, nyandang saanane. Nggih, Pak. Lair batas mapan mekaten. Ayo kene.